anu ngaturke anu Sri Uning. Oh Sri Uning ah. Mesake lek teguh tak sawangi tangan kaya ndakwa ya pinter menek. Dek Aris bawa. Dek Aris monggo bawa Dek Aris ah ku ya weton isi ku ya. Angger status mesti syukur kasih. Respati. Nek dole GK ora tau komen ya. Dole GK jek ning gong to kuwi to. Ah, nggon ngramek teko esuk lho wis desem. Separuh harga. Enggak, Dek. Sinebut lawan putri. Iki anggara apa, Dek? Nek ini anggara apa iki? Anggara iki Selasa Pangi anggara apa? Anggara jenar. Wah, anggara jenang. Anggara jenar nek jenang. Yo, anggara jenar. Iki pas anakku dole catur iki Selasa Pangi. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira lawe. Wah, lek ngadmin karo lek kuat yo cek. Lek, wah seneng. Lek ngadmin ngene pethuk ngebit kon sawajian jeng liling. Cek sehat. Nek lek kuat wah kuwi dadi anune putrane Suwardi Bupar sampeyan ngeterke bangsa penak-penak nyandhu jan. Yo, Dik Ais. Tuk prangkung bacana kara bila Wiratmaya. Aku yang di kontes sekolah kene Dik Miharjo kuwi lho sing kiyaine mampu tenan nggon dodol pulsa kuwi ya kancaku sekolah zaman sekolahno ST Colomadu. Kuwi dadi pegawai aku ora dadi. Mula putung ya do tiru. Tanurung Sri Uning gugur dadi kusuman Kancaku ganteng-ganteng. Gantenge entek tenan kan ngentot do diampet lho kuwi. Bangsa
Lek tono ra gandrung banget tenan. Aestu kok suarane dikek-kek anake. Ditulake nyang putune Didi Uut. Ayo Didi Uut. Ono ngaturake karo Budi Rupiapa karo sak rombongan. Nyuwun sambung wanci dalu. Piye, Nduk? Sambung wanci dalu. Oh iya. Monggo Pak Slamet dipun ting-ting gendeng. Malik pelok. Dawanono Nduk Tobo. Orang ngejak bawa, ya ora bawa ya rasa dijak ora apa-apa. Bawa turu. Kaya jek do nyaut alah. Yes, ora sanggup bawa langsung. Monggo Mas Hari. Sing gedhe cedak nggon mik apik. Sampun kepok
Benek wayangan jaman cara kula mbiyen bubar jam 4 nek Padang ae jaman mbiyen. Wis tak aku anggere main nek candelok ngantek keturunan nek nggon ndamen ngantek Padang biar agak gregah mlayu. Niki anu putune Bintang ya nusul. Putuku coba Doli Bintang. Ya. Wah, iya. Ya mlene wayang elok ora umum kok ora ndajar mayang Doli, jane mayang pinter iki. Sok dikebyake le. Doli Bintang wis sekolah ya wah kursus Inggris terus cita-citane nyang luar ya aku ora entuk nek nyang luar. Mesakno mbahmu iki. Nah, ku jamae wayang bida-bida apik. Oh, nek disimak andangan wani wayang kuwi kendangane wae. Jaipong yo oke, sabetan yo elok. Mbok jaipong pisan-pisan to iki. Ayo. Srepeke. Oh ya wis dapuk ketoprak ndek menok. Tangane kok dadang ngene ra gelem. Wis dipamerke mbae. Yo kono terus ngene. Menda poyo yen Yo Mbak Ratih genti. Mbak Yane ngadeg wis ora wani Mbak Ratih. Wis dedeg sore mau Yane do. Wis ora kuat ngadeg. Mbak Ratih nandak sini neko perkara ngadeg. Yo ngaturke bangsa Sragenan Mbak Ratih. Sing ngendang rada sesek ngono. Kene iki wong tuwa seneng bangsa sesek-sesek iki. Karep nek sesek ndang rampung lho kok didowak-dawak diwet-wet ndang. Jaji. Menggeh le Kong. Lah ngono. Alon-alon aja Kong. Alon-alon mah betah. Mbah Teguh request. Bojone wong akeh. Oh, bojone wong akeh monggo pun manut. HP ra duwe kok request. Lah nika kedep-kedep kalih kula ngoten kok mboten sah WA. Lah bejaji kok lek Teguh kowe iki anake suga-suga apik. Njor arung ya ora awet 2 dina, ora rasah duwe wae. Derajat kere tenan lek Teguh bangku. Penting diparing awet umure ya lek Teguh kuwi. Jaman melu aku ngantek anak-anak cilik-cilik entek. Wis do gede-gede cuk melu ku mbok arep bareng karo dalang sapa mesti dibotke. Anakku lanang. Lek kuat iso ngerke, wah lek kuat sing duwe lengganan ojekan lek Teguh. Nek ra ya dibayar to lek kuat. Kok gak mung diutang wae. Aku ya gumun kok lek kuat ya gelem-gelemen apa ya beres tenan aku ya. Nah ini. Apa yang gonceng Mas Narto sesuk ini.
Gonceng ae sah-sah ngojek nek tegur. Beda karo kakak Mbak kaya ngene durung tau gonceng anakku lho, anakku nek numpak do banter-banter kok. Aku nek gonceng anakku alun-alun lho. Wong tuwa ora mbejajine kae tuku mobil ora njo nyoba lho. Enjo ning lapangan nek. Sing upama bapak pemerintah gawe dalan kaya lapangan ngene ya wani ya. Oh saiki kabeh kanca kelaitan do menah karep nyangkring karo Mbak Ratih saiki. Mbak Ratih manuk sing kungkume betah manuk apa wis saiki. Kungkum banyu betah. Manuk sing betah kungkum nek nggon banyu manuk apa lho. Menono to no. Kirangen. Manuk napa? Mboten ngertos. Lho. Manuk wong golek wedi ora. Manuk wong golek wedi dikom terus to kae to. Ya ra enjok no. Kok diteruske monggo Mbak Ratih pun borong. Napa Mbah Teguh? Garwane wong liya. Garwane akeh. Apik bojone wong liya nyantai. Tantangan. Mbak Ratih nek suwe ra ndang anak mang gen diurutke kanca-kanca yoga kulo-kulo. Diurutne. Durut dipijeti ku kita. Oh, kula kinten. Durutke seneng saking ning gerong. Durut kendaraan dipijeti durut iki siji-siji cok. Enggak. Bayang. Durut iki nek tiba ngene nek tono yo piye ngono. Boten nek kawah pun medal mbok dolek. Halah ketunggone kok terus. Jenengan wong nggih goncengan. Walah wedoke goncengke wis. Rumangsaku urung tak kok meneng sing onek-onekke ku wis. Ning aku ya pinter nek kon banten mah tak lonke ku sak tenan lho. Mah tak liwat ngono grunjak-grunjak ngono. Ngopi kok kular-kulur. Mah tak alonke mangan. Apa kegawa weton ora bojo. Lah wong sambate mbiyen dalane elek saiki salus alun. Kuwi ora bedane nek junjuk alun men to cepet ngono lho. Selak konangan. Alah tenan kok ora. Iki rambut jaji tenan. Oh, buke prai ngoten kok. Pun mungkur wong niku nek di apa bojo nek apa-apa ya mak rusak nyawa sing penting ya malah sing ora kagungan darah mah awake sehat-sehat. Mula tenan kok. Nun sewu dalang sing kondang-kondang garwane akeh iki kok. Mboten panjang umur mergo wong tumraping wong wadon iki ya sak madya kabeh iki sak madya ya ora ing bayi ya. Iso ngomong guyang-guyu mak kemingin-mingini kancane.
hae ngono lho. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa desa atiku Jangan mbak ranggo musik iki kon aku yo. Nelok tenan kok. Iki wis wayahe jam setengah telu kudu rondo kampung sik, wayah rondo mubeng sik wah. Yo lek Teguh kadigdayanmu piye lek nek buka? Oh lek ngatmen sing mbok nanti lek Teguh mbalung. Pripun lek ngatmen bonangan? Ayo reng mubeng reng. Ayo. Kuat lele Mas Rambat lir Mas Rambat
matur le teguh. Lir Pak Tono. Lir boleh pedik. Wah, rondo ku ya ana manfaate lho. Gong manfaate piye ya manfaate? Wah, sepisan ya njukuk jumpitan. Beras diklumpukke nek gadokah ya kena kanggo butuh. Kanggo gedhekake anane pakumpulan gotong royong. Wah, ya tenan kok iki ya. Paedahe ya nyingkirke nek maling baning saiki ora ning wong tumindak sing ala merga ya do mulya kabeh. Iki negarane negara mulya kabeh ora ana wong tumindak culika elek mergo wong ngelingi wong nandur ngundhuh utang nyaur nyilih balekke kae. Wah iya. Nandrola tukoe ya ala. Ning ya dong aku nyatane nandur pelem ya ora njoh ngundhuh. Ah mbok tebaske kok ya nandur njoh ngundhuh. Go Pak Sami dipun tinting slendro kita Pak lah. Nem ji mo ji lamun pinjang Bratayuda dadi Suyudana prateng lina randane aku sing duwe ya ora gelem to Gong. Ndara Banowati iki piyayu mbok pek ya ora gelem. Kalamun datan burung sunre wangi apati geni. Pokoke Ndara Banowati nek jek sugeng ora arane kersa mbok pek pucutan kena ing donya. Benjang kiratipun. Ana akhirat ya ora amor, kowe iki paling ngono neraka, Ndara Banowati no swarga. Banowati no swarga, mbok menawa Ndara Banowati golek geni. Golek geni ya kongkonan bature. Batur-batur ya trimo. Yaning-yaning talaga kadi langit. Ambang tanpa sulan pamaneko Bagong kula nentimbang dawuh ngiden. Kowe najan ala tanpa rupa parandene bisa nggugah marang penggali bendaramu. Kowe kok ngerti temen menawa ndaramu Banowati kuwi. Alah ngertos mawon apa mboten kemutan juk nalika Ndara Banowati badhe jawaban Sinum Prabu Duryudana badhe dipun paesi mboten purun beka. Ndara Banowati kadah penyuwun ingkang maesi Ndara Permadi nembe purun dipun jawabaken. Ya pancen kapara nata Bagong. Mula saking bungahing rasaning atiku nya iki tak paringi dhuwit 500.000 tanpa nono. Ah, matur nuwun Den. Iki sedaya kadang kula nggih Gus. Iya tak paringi karo kowe. Wis. Kowe aja do milih aja do gelatimu Kang Petruk Kang Gayeng. Waduh, didum lho Kong. Ah, ora kena. Wis sing diparingi aku kok. Oh, kowe wong ora betah melek engko nek turu tak gogohi tenan kok. Anggere kowe turu tak gogohi kantong. Alah. Anak mbok gogohi kantong aku tak mut napa nek. Apa mbok mut ya mesti tak benggang lambemu kowe. Waduh piye. Tak ulu lho. Ulu sik esuk-esuk digoleki no. Golek kono mburu omah kono ae.
pun den gak timbang gadadut ameng-amengnya pun iki kok wangsul kene pun. Ya saiki mengkene wis serena kene. Sapa sing njukuk duitmu tak rangkete aja semelan. Saestu Den. Iya. Wis kok iki wis aman. Jiku ana rangket karo ndoro tenan. Jiku nek ora wani lho. Rangket ndoro ora wani. Jupu ngono ora. Moh. Leling si adurawan jiku leling. Sesuk nggo tuku soto SSB Kancil Madi. Karo anakku dolok. Anakku dolok sapa nyang ndi tak jak gelem njut laris. Anakku Selasa majek ora ya? Oh iya. Anak lanang ayo RT yang tak jak nyekar atae jangan sibuk. Kakang Semar. Enten apa Gus? Menapa ingkang dipun penggalaken kok ndara kok kendel kewala niku menapa? Monggo klaturi paring dawuh kalih pun Semar. Ya Kakang ora ana liya ingkang ndak penggalake mung kajaba. Wektu dina iki mriyatenake Kakang Maswur Kudara nggone banget nandhang sungka semana kaya dene surya kang kataweng gumbo. Ndara Kudara menggalaken menapa, Den? Menggalake putrane sakloron ya kuwi ponakanku Gatotkaca lan Antaraja padha linggar saka kasatriyan Kakang. Oh, pun kula aturi pitados nggih, Gus. Ndara Antaraja Ndara Gatotkaca niku satria utama satria ingkang sampun mumpuni saking reh menika najan kesah. Oh, tentu nggak ada kegayuhan ingkang luhur ampun kuatos. Ndara kekalih menika najan bebasan sedenten pecah kaping 1. Mulai dereng bibar terang Bratayuda. Tesih kenging dipun ajeng-ajeng sugengipun Den. Apa mengkono Kang? Kuwatir pitados kalih Semar. Yen mengkono ayo derekno aku arep bakal nyasak alas iki wae. Anakmu Kandhena aja ado-adoh antara sak rubung landian. Mergo iki gawat kaliwat-liwat alas iki. Kakang, nggih. Boleh nolo gareng Petruk Bagong kowe engko nderekke ndaramu. Ora pladadoh kudu sing cedhak karo ndaramu. Mung antaran sak adoh rubung landian kuwi lho. Oh iya mo. Lah Bagong menyang di Mabutama. Kok sik lagi ndelekke dit. Oh nggih, iki nderekke ndaramu hati-hati aja ado-ado. Iya, Pak. Kowe kok nek ning alas nek ngantek pethuk ula aja mbok celuk ula. Kudu mbok celuk oyot. Nek celuk oyot ora nyakut, Pak. Ora. Alah ula yo.
Pandha tata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta bawana bana marga samirana lan warayan Ponco bayu wisikan magulingan limo Pudreng-pudreng iblis lanat padha jejeg kanggo titiang Kalarodra Mas Patik Raja Dewaku Satya mandheg Satya mandheg ngendi omah sapa jeneng tak takoni ngaku ya lenang ya koso aja mati tanparan Buta balik sira sapa pracikan lan ngendi dangkamu buta waduh lumos kecocor bacane keparep ditakoni durung gelem semar pisan malah pracika njunjung marang jenenging buta Dongkon tunduk marang papan tanduring raksasa najan aku dudu buta alasan aku buta isih kalung samber pangkat mandira denasaranku dadi kala cocok ndolok mburi saka negoring Pusra bumi aku setting suruh Prabu Bagindo balik sira ngaku Gus Kula sira tumambuh marang aku satring madu para kasih Raden Arjuna Raden Arjuna ya kumbang ali-ali sumejo yang tak takoni aku Ojo takon laku ning satira mung anut kenteking cipta tindak ing sugedheping netra bloko bali oleh bacut ora oleh nurudha paripaksa apa ora ngerti kawan kenten ora ana awraran janur kuning dak butuh pating cepobok ndak sambar ndak sambung rambut beton ing siku ndak bagas curiga yo para pandong yo kumuling toto kula kambaku wanitane marang aku kang tak wedeni apam kaji gedhe dhuwur kurang gedhe kula mekok kurang dolan cianjok pucak ing hadoko kaji suke sapa mantra najan pinter munjur langit ora tak satira nggeguru marang bathanging yaksa Arda Walika dasar yaksa kaparasa wah gedhemu cilik dono cendhek kejer wae manuk branjang kopat kapit kowe buntur kula tapak angin lena pandang rangsang kemudarma balemu Gus
Sagara reka giri-giri nyoler praboto abang kawalagar manguh mungsuh amin to lawan angrus singan neto Badya Sunarsa mbadhok-mbadhok Salasi dadi ruang durung tau ngerti tumetes sing getih sak tetes daging setempel ngerti ngedes tumekaning pati tak belani ya di ayo raja satria kowe aja mati tanpa aran sapa kang enake kancaku Satring Maduka kasihku Raden Arjuna balik sira sapa kowe buta buteng betangane ayo budimu ngurang tata jagat ora genep papat aranku Dedya Kala Pragabuh muni saka negara ing User bumi keseting Sinu Prabu Naga Bagindo Wasan kowe kethok-kethok pring aja mbok pring lempeng kang bengkong trajangen mara maja mrene mangsa ndak uncatono. Gedhemu cilik demet cendhek adoh kala medho cedhak saut sale pundak nggo ngriyak beduk.